Madek. Sepurane Kang, perantara untuk mlebu saiki. Lah terus piye iki? Muter balik lapor ning kelurahan. Robi. Wis, Ali. Ali. Sik. Gerak sik. Wes ya balik kono. Enggak go penyakit kowe. Dan luar warga kene. Gimana Bu? Ini kita disuruh ke kelurahan dulu untuk lapor. Ya udah, kita tetapkan aja lapor dulu ke kelurahan. Ya udah, kita lapor dulu ya. Ya. Wis kono bali wae. Pak, si Ali niku mantuk. Ya kalau ajeng maran kok malah dicegat lek Harun. Ajeng nyirak wek mboten angsal. Kowe iso omong apa to, Le? Kahanan kaya ini kok do cegat-cegatan. Terima kasih, kami sudah diantar sampai rumah, Pak. Sama-sama, tetap jaga kesehatan. Ya. Saya lanjut dulu ya. Ya. Monggo. Ji. Lek, awi kula wangi. Wis, rasane wangi. Kowe lagi bae sore antuk to? Kono hek mulih sik, rasa metu-metu sik. Sampun, Nek. Oh, kowe to? Nggih, niki enten oleh-oleh sekedhik nggih sampean. Oh, rasa. Nek ngomongnya wae. Niki namung sekedhik. Rasa. Kowe aja nyedak sik kowe. Lagi mulih saka ngrantau ta kowe. Kono, bali sik kowe. Ndak nulari kanca-kancane. Pak, kita kan sudah mengikuti anjuran pemerintah. Tapi tanggapan warga kok seperti ini ya? Ya namanya di desa loh Bune. Ya mungkin mereka takut kemudian panik. Karena kan kita dari kota. Nuhun Kang. Wel. Kapan bali? Monggo. Ya Kang. Kepiye kabare wingi saka perantauan ya dapek to? Ya syukur Kang, sehat. Sik, saiki tak gawe dang dhisik. Nuhun Kang. Nggih, sekedap. Monggo. Enten apa nek kok dalu-dalu? Monggo. Londah, riyen. Monggo, Bu. Nggih, niki enten apa? Sepurane Kang. Apa sampean niku mboten ngerti kahanan pagebluk akeh penyakit kok sampean malah mangan bareng geguyonan pisan. Lah kepiye? Yen warga kene mengko padha ketularan? Kene lho, tak kandhani. Wiwit jaman awake dhewe kuwi lair, pagebluk kuwi wis ana. Mula apa wae sing ana ning kiwa tengene awake dhewe iki wis digawe karo jaman simbah-simbah biyen. Biyen nang ngarepan omah mesti ana padasan. Nah, wis sesuk nek dolan rene wis ana kene iki Li. Nek aku wis sesuk padesane. Kuwi ora ana liya, ya ben sapa sing mlebu omah kuwi resik lan suci. Dadi salaman ya ora apa-apa. Wong wis resik. Terus mbokne dhewe mbiyen padha nginang nganggo godhong suruh. Kuwi kanggo nyegati lara ben ora mlebu ning awake dhewe. Mula biyen kuwi padha nandur suruh ning ngarepan. Iki kendi. Kuwi nggo njagani ngombe wong-wong sing mampir saka ngalas. Kuwi kanggo njaga kerukunan ledo tetanggan. Ah, iki banyu kendi. Ngombenen. Omah kuwi delok. Bulungane akeh to?
kuwi supaya sengenge ing wayah esuk lan angin iso mlebu omah terus dadi sehat. Tangga-tangga wae lawang malah do tutupan. Omah limasan kuwi digawe saka kayu. Zaman biyen pagebuke ya ora ngene iki. Ana lindu, ana gunung jeblok lan sak liya-liyane. Saiki ana corona. Ya pantes nggunakake omah kaya ngene iki. Neng pawon kae ana pogo. Lah kuwi gunane kanggo nyimpen tandon pangan. Yen nemahi kahanan kaya ngene iki, kabeh ben iso padha mangan. Dadi ya do rasah padha penting bengkereng. Menungsa kuwi padha duwe kewajiban lan hak njaga sak padha-padha. Nganggo cara nglestarekake tinggalaning para luhur kanthi lantaran srawung sing apik. Jalaran srawung kuwi iso ndadekke rukune urip bebarengan. Ben urip kuwi gampang. Mula srawung kuwi budaya sing kudu dilestarekake.